isih nom-noman kok. Ning ngarepe wong tuwa kok rig-rigang. Ngono ki to nek awake iki mbodi ngono ki ya. Wong genateng pecotot ngono kok. Ana ning ngarepe mbokne kok njumbul sak dhuwur-dhuwure nganti mak pledhi. Ya mergo saka senengku karo rombongan wiyaga. Nadyan ngepas ning kompak. Kompak wong isih melek. Deloken kene wis ngarepe gara-garane. Ora mung kali telu kaya mau bengi kae. Mung kali kendang karo kenong tok. Tumdet tro tro gong gur. Ya kaya ngene iki awane nek nyambut gawe bengi ora ana lerene. Pancen ora kaya nek nampa manjer kok ana. Anggere ana tamu teko manjri, nggih, siap. Ana tamu teko DP, pundi? Siap. Bareng arep nyambut gawe wis klentrak, klentruk. Luwe-luwe ge nek manjri iki wis akeh dijupuk dhisik. Nyambute gawe mung kari lokap lakepan. Ning nek aku aja ketemu kok nembung njaluk DP njaluk manjer ki urung tau. Ning nek diparingi ya sithik tak tampa nek dimanjer akeh ya matur nuwun nadyan tekaning ndata nyambut gawe iki. Engko wis kerabiaan nggih mbayar wiyaga ro sinden. Heeh. Ning nek iki urung kok iki. Heeh. 1000 toh iki. Oh lah iya. Aja kuwatir ki mau wis dibayar lunas kok, Nduk. Mulane kuwi mah. Wis dite wis tak gawa. Gini urung tak dumke sore iki mergo aku ndadak arep nganggo matematika. Ayo. Ki engko arep kepiye lek ku ngedum. Heeh. Mergo ora urung kok nek tak kurangi karo jatah bentinane mesti dombes sengut. Ayo. Luwih-luwih kae barang sing kiwadha iku anggere jatah iki kurang kaya adat sepi. Angger ditiliki amplope dibuka. Lho. Kok sepi. Mlane kuwi ya. Ya kabeh iki ndelok swasana. Iki ngono ya, Nduk. Kepiye, Mak? Ki awake dhewe kasembadan sowan ana ing daleme panjenengane Mbah Putri. Mbah Putri mbiyen ya wis tau wayangan awake dhewe. Mbah Tupon utawa Mbah Wirya Setama. Kok awake dhewe ditimbali mau wis dingendikake Pak Dukuh. Yen panjenengane Simbah Putri Mbah Wirya Setama kuwi mbiyen nandang gerah. Wis direwangi ngupaya usada utawa golek tamba. Kuwi yen mung babakan rumah sakit ngendi wae wis kaya-kaya wis keratan. Lah kawijil sing dadi pangucape putra-putrane kaya to njenengane Ibu Katiem utawa Ibu Ngatini sak sedulur. Ibu Ngatini iki sinden kondang. Kuwi kawijil pengendikane Mbok gek warasa. Mongko isih lenggek-lenggek kuwi. Ha iya. Mbok gek warasa nek kowe gelem waras tak undangke Pak Kuat ya, Mbok. Tenane. Bablas waras ngono kuwi Mbah Putri. Tenane yem. Ha iya tenan. Nah, let pirang dina ngono kuwi saya teges tekan seprene. Bisa pulih walau temeng jati waras kewinguni, ayo padha dipucik-pucikke. Muga-muga si Mbah Putri Mbah Tupon pinaringana panjang umur, tutuk lemomong putra wayahe. Oh iya. Punagine wis tak udari, tak luari nalika sore mau. Wis udar lan luar. Ora ana tembungan kawula keputangan marang Gusti, Gusti wis ora mutangake marang panjenengane Ibu Katiem, Ibu Ngatini sak sedulur. Oh iya.
Nah, ki awake dhewe sowan nggawa alat sak pirantine komplit. Ora ngirak-irake menawa arep disorot nganggo dian sing padhange ora jamak. Disoting dadakan iki. Mongko sindene maune ming arep tak gakke siji lah sujokno. Aku gek dadak Ibu Kresna sing ning tengenku kuwi. Jebule jaman saiki wayangan sindene nyenil iki. Ora wangun jaman saiki. Heeh. Mesake nek wayangan sewengi sindene ming siji luap laut nganti gambleh gek ming 70 awane. Ayo. Mane ya kepeksa tak gakke loro, ora kok ora nggo papat. Men bangkrut po. Nggo papat 5 ki sing tombo apa? Ayo. Wong iki awake dhewe iki janjane mung dienggo gawe tamba kangen karo sedulur ngalang-alang sari idep-idep nggo gawe sambung rasa Dek Rasul donge awake dhewe ditimbali mrene ning aku ya nggunakake panaliti nek jane upama sinden siji utawa loro iki jane ya sak cukup alate rasa sing apik-apik nalika Rasul heeh ning bareng tak jumbuhke lha aku ning kulon kono dulurku Sengirang kuwi aku ning kono 7 ngilu. Coba klasik kuwi. Heeh. Gengko nek aku ki minangkani pengendikane Bapak Dukuh engko nek kepethuk karo sedulur Sengirang kok aku digugat. Aku ya trima. Nggih pun kula tak ningali mawon Pak Dukuh pun boten sagah. Nek jane rasaku ora kepenak karo Pak Dukuh wong aku ki rombongan mancing. Heeh. Karo Pak Dukuh. Iya, padha-padha sabane pinggir telaga lan saben mancing iki aku karo Pak Dukuh ki padha-padha le badak semlak. Mung mergo gegawa seneng. Hah. Ya gandeng iki kabeh wis bisa tinarbuka lan bisa kasembadan. Ki mau wis tak aturi utawa tak taosi reng-reng sinom parijata. Iya, Ma. Iki dilalah ana rejeki 50.000. Heeh. Saka sapa? Mbok menawa iki saka pihak keluarga. Saka pihak Sohibul Hajat. Apa, Mak? Sohibul Hajat. Kuwi tegese apa? Tegese iki saka pihak Sohibul Hajat malah ngeyel. Lah ya kuwi iki tegese apa? Lah ya kuwi mau saka Sohibul. Nek ora sedong iki mbok ora usah nganggo tembung Arab. Wis Jawa kethak malah gampang ditampa rasane koneka. Lah iya ya. Iki saka pihak keluarga, Nduk. Iya. Wilujeng Galuh. Mbak Ayu Cangik niki kula saking keluarga utawi brayat Mbah Wir. Gek ora saka Sohibul Hajat. Badhe nderek nyengkuyung. Badhe nyumbang lagu Caping Gunung ngalian Sambil Kemangi. Wah, cocok. Terus iki ana SMS. Wah. Cetha banget wong karang HP iki nek apik ya tulisane cetha, wunine seru. Ayo. Iki saka Mas Ana Planjan iki. Mbak Cange kula nyuwun Caping Gunung. Kula kintunaken dumateng Bapa Dukuh Ngalang-alang Sari. Lan ugi sedaya pandemen budaya saking kula Kidul Telaga Ngomang. Oh iki demite. Ayo. Demite Anang mau. Mas Anang kira demit sok mlayokke nining. Aja sok seneng adu-adu. Nggih. Langkung rumiyin kula nyuwun kanthi sanget saking pihak Sohibul Hajat.
pihak berayat nyanipun Ibu Ngatini kula aturi minggah dhateng panggung dipun iringi slepek sanga Mas. Ayo. Ayo. Waduh, senengku ra jamak-jamak nganti kaya lombok sak kliwon radimek. Lah iya. Sugeng dalu Mbak Yuli Mbok, kembaran kula. Nggih, wilujeng dalu, Mbak. Bu Ngatini nggih? Nggih. Wah, jian. Jan isih gelem aku. Apane? Atene Mbah Harso cemburu kok. Nggih wilujeng dalu, Bu. Nyun ngapunten. Saderengipun menika kok kula wantun badhe nyekar wonten ngajengipun bapak-bapak sedaya. Kula niku namung sinden jati lan menembe aja. Nggih, nyuwun pangapunten Bu, menawi badhe nyekar ampun mriki teng pesarian. Nembang nggih nembang ngaten mawon. Mangke nek nyekar niku mangke konotasine dadi elek. Sebab wong nyekar kuwi biasane iki sok nggawa kembang ning kuburan karo ngobong menyan. Terus mengko mantrane unine hil hi hil wo. Ora ana wong donga kok nganggo hil hi. Nggih, matur nuwun Ibu Hilhi, Ibu Ngatini badhe nembang caping Gunung Rumiyin nggih, Bu? Nggih. Nggih. Wah. Rondo lho kuwi, Nduk. Ah iya ya. Lah wong pun kula tawak-tawakke nggih mboten wonten kang kersa kok terus pundi malih. Kalau kabeh ngacung ya kan. Bu Ngatini kula caosi prisa nggih, Bu. Nggih. Niku sing ngedram niku dalang lho, Bu. Sing ngacung tangan loro niku dalang. Ngajeng ngelekke dadi dalang sing ati-ati ben aja gampang mati. Niku nggih ngoten niku watake. Ora ana apa-apa kok ngacung tangan loro. Cung. Niku saking geleme niku dalang, Bu. Nggih, Pak. Nggih, saking mempenge sampean dereng prisa to? Wong niku Mas Margio saking Kepek Njojok. Niku sewulan kepengker niku nyelingkuhi maratuwane niku. Yen menawi kersa men mboten napa-napa to, Pak? Lah ya kersa ya sepi. Ah iya ya. Caping Gunung Rumiyin lajeng mangke kajengipun sedaya kanca-kanca wiyaga sareng-sareng nderek senggak nggih, Bu. Nggih, Pak. Ning nyuwun ngapunten saderengipun. Nggih. Liripun ngaten, senggakanipun ngaten nggih, Bu. Mangke nek pun sampean pun miwiti bawa. Nggih. Saben bengi nyawang konang. Ngaten sampean kudu senggakan. Kajenge diwangi rombongan yoga. Nen sak teruse senggake monggo. Ning sing pilah dipilah-pilah, ampun kesusu. Diwangi rusara iki ya dantene lho, mboten apik. Senggakane sing pilah. Oh iya. Mangga dipun wiwiti. Wah. Saben bengi nyawang
Wong kon pilah alon-alon malah. Lah margi kula niku lagi sinden jatilan kula pun matur dados mboten saged alon ngaten lho Pak. Nek sinden jatilan niku malah apik lho Bu. Awake iso wangun niku. Sinden jatilan. Saestu niku. Timbang turu sore. Ampun cepet-cepet Lek. Timbang turu sore. Ayo, ngaten ampun. Timbang turu sore. Kajenge pilah. Timbang turu. Lah niku. Ta ora kecolongan to kowe. Kapok ora. Kuwi nek Timbang turu. oh lah bulane ya gendeng kowe iki. Aku engko medhun panggung lho nek kowe turak-turuk ngono kuwi. Lah kon sing gak sing apik kok malah ora turu. Pisan mawon mboten sabola-bali. Yen yo ngalah. Ayo. Dipun lajengaken tintingane Mas. Yen mamajang Ngi mung nganggo janur kuning tak kodangi. Maharse. Medun suwi lah. kok medak to Pak? Wau niku munggah pas Mboten kok napa-napa. dadi lorot ngaten lho. Niki sing jenenge mlotrok. Nggih ngeten niki. Bajute. Dindingane. Teruse. Nani no. Kembang Nyang. Hey. watan Niku ngaten niku. Sampeyan nak jempre sapa lae Mbah Warjono nggih ngoten niku Mas. Ana wong meneng wae kok dikandhake pola. Ning nek mandeng wong wedok tenan Mbah Warjono ki iso mencotke wong lho. Ah iya. Pancikan pacitan.
aku njaluk ning sing ngendang karo sing gampang tok. Delak-delak, dedek-deduk. Ayo coba kendange. Wis. Sing ngendang karo sing nyiter tok. Jengenceng. Sing ngendang karo sing bonang penerus tok. Drak-drak. Lho, kok lirik? Panas. Wah. Mau dikon ra mangkat to. Panas. Udan. Ya. Panas. Udan. Cendek lemu senggake Bu ya Bu. Nandur palemas. Nandur palem Neng ngarep omah. ning arep omah. Timbang mendem ayo ngibadah. Alah. Gudang bayem Pak. Gudang Ora bayem. nganggo bumbu. Nek ra digegem ora metu. Lah kuwi nek cara aku odo. Diterangke. Pepsoden Pak. Yen menawi badhe ngagem Pepsoden ora dipun klenet rumiyin lajeng nembe medal mekaten. Wong kula niku pun mboten nate nggegem napa-napa kok estu. Walap. Lah ya kuwi sing tak arep-arep biasa sok ngujek kotakku. Apane lho. Neh seneng. Lho terus sing ngedram Mary. Getekku barang. Apik senggakane. Karo dodol. Mangan kerupuk. Megal-megal kabutan turi putih ditandur ning kebon ageng. Ono. Ane meng dijak saruwe ya ayo. Aku ki tukange saru kok. Lah padha karo aku karo Bu Ngati niki tumbuh leh tutup. Heeh. Tumbune kono tutupe aku. Ning aku ora ngarep nutupi Bu Ngati tok. Bu Ngantem ya arep tak tutupi. Bu Krisna ya arep tak tutupi. Ayo. Skalane sik melek. Ya, bajute. Panas udan aling-aling capek gunung.
Bu Ngatini, dalah panjenengan sok asring ngendikake nggih Kuswala ta? oh nggih Nah, Kuswala kuwi like sing ngendang niku. oh nggih njenengan Nggih. Nah, nggih, niku sing ngendang niku keponakane Kuswala. Mulane raine padha. Niku namine sing ngendang niku namine Klintruh. kok saya sanget nggih asmanipun Nggih. Asli asmanipun Klintruh. Dados yen penjan matur kalih sing ngendang niku Mas Klintruh ngaten. Nah, nuwun sewu Mas Klintruh nah nggih Mas Klintruh. Niku. kok nggih kula niku kok kula pikir-pikir kok kon matur napa nggih matur ngaten lho Nek kula nami kula kados sing ten Gasrat wonten ing menika wonten dekorasi iki Kumat Hadi Samono. Nah nek pengendang kula niku Klintruh. Heeh. Lah dalange kepek sing ngedram niku namine Gijot. nyun pangapunten lah nek menika Pak Kumat Pak Kuat nggih
Wong Hadi Samono kok ngono kok diwaca Hadi Samboja. Goblok. Ya, tekan endi mau? Tangan wiyaga wis tuwa-tuwa kok trampile ra jamak-jamak. Kae sing dembung sing siji ki wis pensiunan, Nduk. Peran ndek puno sesip kae. Heeh. Nong ning ning nong nong ning ning nong nong ning nong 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 ning nong tak terang tak nong nong nong. Mbok coba sing dembung loro sing nyaron loro nggon suk mau coba ben dibaleni meneh. Nek karo pengendang tak obo ping 3. Ya. Setunggal kalih 3. Nah. Apik tenan. Saron tok loro. Penyaron loro. Setunggal kalih 3. Wong bingung wong wilah pirang-pirang. Wong loro kok ora akur. Sing demung loro pisan. Oh iya, setunggal kalih 3. Wah. Bedane wis tuwa ya, alon-alon ya ayu ya. Nang nang ning nang ning nang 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 ning nang ning nang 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 ning nang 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 ning nang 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 ning ngono aja ngono. Apa tadi? Apik iki. Sing menerus tok. Nong ning nong ning nong nong ning nong ning nong nong ning nong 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 ning nang nong nong ning angel lho iki. Nek penerus beda karo tabuh siji. Heeh.
Sing gambang. Sing gambang tok. Ayo, tak obok sik terus ben cetha ayo. Setunggal, kalih, tiga. Pradik puna kemangkine raja. Beda kemaki karo kemampuan. Kemaki iki budaya kek. Bareng nabus agrut-agrut. Ayo. Si mau sing nembang Bu Ngatini, heeh karo Mbak Ayu sapa, Mak? Katiem. Ya. Iki sambele kemangi. Monggo sambelipun kemangi ingkang badhe nembang Bu Ngatini menapa Bu Katiem. Oh iya, dibawani. Heeh. Mboten saged bawa kula. Asmarandana. Ning Asmarandana kok sambil kemangi ora nggo bawa. Nek sing nganggo bawa ki Sriuning Mustika Tuban ya. Heeh. Nek sambil kemangi ora usah dibawani. Karepku ki sing tak senengi sing tak arep-arep jinembut pahlawan putri nae. Apa? Sinebut. Ya, sambil kemangi. Kendang. Jangan
Ngatini sing kagungan dalem. Heeh. Biyen ki nalika mangkat ning Yoja mbiyen urung iso nyinden kok saiki kok wasis temen. Lho, kuwi ning Yoja kulino latihan arep ngakune jare sinden jadil ki aku ora ngandel. Wong kuwi kulino ngetutke dalang nek ning Yoja. Upama gelem mulih ning Gunung Kidul, yuk melu aku nek do ngaku nyangik ngene iki. Wo tenan, Bu. Paling mboten sampean nek gelem nyindeni kula, sewengi mesti tak jatah 100, Bu. Tenan iki. Napa mboten kekatan 900 menika? Wis 100 ki ya lumayan kok. Ayo. Nggih matur sembah nuwun, Pak. Nggih. Ibu matur sembah nuwun. Dalah sami-sami. Waduh. Ning nyuwun pangapunten Bu Ngantini wau panjenengan ngendika badhe mandhap saking panggung dereng-dereng riyin. Terus pundi, Pak? Wau panjenengan ngendika kalih kula nek suwe ora ngucek ngoten ta wau? Oh nggih. Nah, tulung Bu Krisna ora perlu tak kelirke. Iki aku tak kongkon Ibu Waranggana Bu Krisna kuwi tak arep tak ngenehi gujekan Bu Ngatini wong suwe ra ngucek. Iki Bu, tulung Bu, nehno to Bu. Lah mboten kraos ngoten wong ming tipis kok. Waduh. Ana semene gek ora krasa. Aja nesu kok Bu Krisna nesu sesuk nek leno arep tak guwang kok. Aku ki kurangane apa ta wis tak aling-aling ora tak kelirke. Mergo aku ki ya rada mikir-mikir nek tak kelirke ngene iki ora padha wae malah. Nggih, nai badhe lengser mandhap saking panggung kula wontenipun namung ngaturaken matur nuwun. Mugi-mugi anggenipun nyambut damel wonten Ngayogyakarta tansah kaparingan wilujeng lan ugi tansah kaparingan rejeki ing sekelangkung kathah. Amin, amin. Bincang saged pinanggih sak wanci-wanci. Bincang menawi sunatan menapa dos pundi menawi kagungan putra kakung gek wayangan nggih Bu Ngatini. Ha wong kula niku lak pun matur. Nggih. Cekelan men mboten gadah kok ajeng mantu malih. Ngoten. Lah wong nek perkara nggon ceklan wong ora ketang ming sak jae ya tak nehi cekel. Kan kok malah. Kula rak pun Mangke nek kula nyekel nggih mangke kathah ingkang mboten pareng ngaten lho. Nggih to. Lah. Ora ngira jebul kok ana waranggana apik. Heeh. Monggo Kang Senku nalika semana kuwi aku sowan rene nggo sinden siji jalan sing di omah ya wis waranggana. Ngono kuwi angkahku ki tak kon nyinden sewengi. Malah ning mbantu caping gunung tok. Gandeng panjenengan niku mboten kersa nyinden sedalu ta Bu Ngatini? Mboten. Ya, panjenengan sakniki gedhendra. Napa, Pak? Ukurane nyinden niku sewengi 300 tekan 500. Saniki apike gandeng teng daleme piyambak mboten sah 500 gek sampean mangimbi 300 mawon nek ajeng medun panggung nggih mboten napa-napa. Padha wae. Mboten napa-napa namung 300 wong 1000 tesih turah 700 men kok. Nah kok njur atusan cilik. Wong lemah ya payu pirang-pirang kok. Pundi dereng pajeng ya, Pak? Nen? Dereng pajeng. Ngalah. Wong biyen kene iki wayangan simbahe kuwi. Heeh. Saiki wayangan meneh wah jian. Ya nggih tombo kangen karo sedulur-dulur ngalang-alang sari ya, Nduk. Iya, Mak. Nggih monggo menawi badhe mandhap saking panggung kula namung ngaturaken matur nuwun. Semanten ugi nggih kula sak kanca nestanipun wau sampun matur bilih anggen kula nyambut damel menika sampun mbladhek wiwit malam Sabtu ngantos dumugi sak menika lajeng benjang-enjang dalu menika dhateng Ngalang. Nggih, Pak. Niki sampun sae sanget matur sembah nuwun mugi-mugi Bapak sedaya kaparingan sehat. Alafiat Ibu Waranggana.
innalillahi. Alhamdulillah ngono kok. Wong ki nek ora dong ndelalah. Yo kudune alhamdulillah ya. Nah iya ya. Iya arang ora dong kok ya aku ki. Gini nek sing ngiter kan nggertakne ulungi dhuwit iki esuk-esuke gini innalillahi wa inna ilaihi. Gini mergo saka sethithik mulai nyangoni kuwi dadi. Iya. Nduk. Apa mak ora perlu ngladrah iki wis jam 12 kurang seprapat. Ya kaya ngene iki wayangan zaman saiki iki klasik-klasik kok ya meso sangik limbuk ku ya meso nganti tutup. Heeh. Ayo mengko disambung wektu nggon gara-gara mengko ngetokke gending-gending sing cara kuno wae. Ya mak. Kuku sing tupoku mulun ngening kendas sapeke winengku sagung jajahan nanging sanget angikipi sang resikaneka putra kangen jog saking wiyadi sinigek ingin wonten sasana pamujan datan kacarita nenggih kocapa ing medal Jawi Rekyana Patih sing kuningawe Prawadya Balakurawa kumlawan ing asta candrane kaya kumlebeting dwaja kageting Prawadya Balakurawa sami pacak baris pating blajik pating glidrah candane pindha sardula wigridita.
sroma panggah tekamping Prawandawa sumaping pabarisan Ronanggono gawe gelar sira wawang Kang putra Cumadeng dawuh pamanarya nadyan ing putra semantun ugi nusung pawartawan nusun kula nderek nyadong dawuh man wonten apa sedulur-sedulur Kurawa ditimbali aku kene weruh anakku loro kae wayang ki nek raine ijo iki pancen ning ndi mesti elek citraksa nek tak gambarke tumenggung Ngastina tumenggung panut karo tumenggung puput iki bocah loro padha wae sirahe cilik-cilik nggih Pan saya siji iki plongak-plongok sampan niku isine mung maido kalih maido aku nek ngejak kowe iki tak senengi le olehmu kokoh kuwi lho dur tadi kajenge man pira-pira pangane akeh niku tekse sehat lha iya Dursasana nuwun wonten dawuh lan kabeh anak-anakku Kurawa kula sumurupa ya nggir nalika aku ngadhep Raka Manggir Jaka Pitana sing rawuh ana Stinggil Binaturata Rakamu ing Manduru Anggir Baladewa ya rawuh Kakang Durna ya lenggah menapa ingin dipun rembag iki lajeng kula sak sederek nungsung werta kados pundi dawuh daleman Raka Manggir Jaka Pitana kuwi oleh nawala saka Janaka ingin isining Kintaka nyebutake yen apa garwa-garwa Madukara garwane Janaka kabeh Rena klan wengi anane kejaba mung maido karo Janaka lan maido para satra Pandhawa. Oleh maido ngene. Jare yen satra Pandhawa lan Janaka kuwi duwe pangwasa bab negara Ngastina ora ketang separo ning prandine durung tau ana buktine. Nah, saka dukane para garwa Madukara ki mau karana golek bukti ora ana nyur nesu padha bubar lunga dewi-dewi niku garwane Dimas Janaka iya lah anggone ngunjukke Kintaka Janaka ngersane Anggir Jaka Pitana iki surasane njaluk seratan utawa tulisan sing tulisan iku mau arep dienggo gawe ngumpulke para garwane Janaka ben padha timbul meneh ben padha bali supaya Anggir Jaka Pitana nyerat ning surasane yen para Pandhawa kuwi duwe hak bab negara separo terus supaya ditapak astani yen tumrapi aku sayogya Anggir Baladewa yuga nayogyani krana kuwi mung dluwang sesuwek paribasane ning Kakang Durna sing ora sarujuk malah Pandhawa kuwi didakwa yen tekan jaman apa wae para Pandhawa kuwi tetep dadi klilipe para Kurawa. Nggih man, nggih. Penemune Kakang Durna kudu disirnake para Pandhawa saurunge perang Baratayuda. Lah ning kono mau. Kawijil pengendikane Anggir Jaka Pitana, Pamanarya, Paman Durna yen saged mejahi Dimas Janaka ageng numpes para Pandhawa. Yen kula caosi bebingah negari Ngastina sak prasekawan. Nggih. Kaya ngapa
pengarep-arepe Kakang Durna bab bebungah negara seprapat kuwi mau bareng Janaka sowan. Janaka nake layang iku mau tanpa dipenggalih. Mestine sing dipikir mung bab bebungah negara seprapat to. Ora ngira Kakang Durna nyandak Cundha Manik. Janaka ditamani Cundha Manik saka pungkuran njur jungkel mati ana Stinggil Binaturata. Angger Baladewa ngerti lelakon kang kaya mengkono iki mau ora trima. Nggone ora trima jalaran ing atase Stinggil kok dienggo gawe mateni marang sepadha-padha. Mongko Stinggil kuwi dudu papane kanggo mateni wong. Lah leres niku, leres. Lah Jeng Koko Prabu pangucape jaran kondur mandura. Nek ana apa-apa kula mboten melu-melu Yayi Jaka Pitana kula trimah wangsul teng Mandura. Ning aku ora percaya. Iku engko kurang bejane kriwekan dadi grujukan. Angger Baladewa luputa tindak nang Ndarawati mesti mlayu ning Amarta. Bener niku. Ning Kakang Durna Prastya, nek Janaka mati mesti sing papat bela. Para Pandhawa liyane bakal mbelani arep diadhepke karo Kakang Durna. Ya arep ditumpes. Mergo saka oleh ngarep-arep bebungah seprapat kuwi mau nggih. Malah pendakwane Kakang Durna kuwi sing pantes dicubriani loro. Ora mung Angger Baladewa ning klebu Angger Dipati Karna. Lah, saiki ngene. Aku tak nganti Kartamarma liyane padha pacak garis. Aku tak ngupaya Angger Dipati Karna kira-kira tanggung jawab lan lahir batin apa ora oleh ngembani para Kurawa. Bapang sinengkang wali sandang malaikat godhek wok simbar dodo niki mangke kurang bejare negara Ngastina bakal geger. Yen wonten pengamukipun para satra Pandhawa jalaran pejahipun Dimas Janaka. Yen nganten kula sarencang kedah madya tata sibugaman bener. Langkung-langkung niki mangke menawi sing dicubriani Koko Prabu ngawongga barang nek Koko Prabu Basukarna niku melu duka. Nek kula mengko gak wani ngadepi Koko Prabu. Monggo mawon kula ora melu urusan butuh menerus-menerus ngoten mawon. Ya sakarepmu kok. Sing bakal yo tuli pacak baris madya tata silugaman mbok menawa lurugan saka para Pandhawa kowe kabeh aja nganti lena ing kapratnan. Gusti lho. Kartamarma wonten dawuh. Kowe tak kanthi sowan ngadhep ngersane Angger Dipati Karna. Iku dharaken.
nembe kewala imbal wacana wenten madyaning marga. Nalendra kamangga Prabu Basukarna kadhiraken ingkang rayi Raden Durta. Tatkala semana mangu-mangu juru penggalih Prabu Basukarna nggih nyarsa tindak wonten Praja Ngastina saengga kendel wonten Trewana ginemraras Gandara Separang Luci taning driya. Andreng kang puspitarung kasilireng sami rono amre kongeskan daning sekar kadung raras turung seping driya jagat dewa Bathara kadangipun Kakang Dimas Durta kula Koko Prabu nggonku lumaku rasane kok kaya kesrimpet-srimpet kaya kejigung-jigung saka pangrasanipun Kakang kok yen nitik tejane kraton Ngastina ingkang kaya dene kalimputing pedhit iki ana kedadian kang ana sambung rapete marang pun Kakang. Aduh, Koko Prabu. Lajeng kinten-kinten wonten kedadosan menapa senajan ora bisa tak kandhake kanthi trewaca jer sak nyatane pun Kakang mung nggunakake panggraita. Nggih. Yen mekaten ampun ngantos kedangun anggenipun kendel prayogi daya-daya enggal prapta wonten kraton Ngastina jer menika dados kewajibanipun Koko Prabu Basukarna. Monggo tumuli kula dherekaken. Lho. Dimas, sapa sing mlayu-mlayu iki? Kocapa Prabu Baladewi bertek-bertek saking wah iki Yayi Karna. Sumune randhak nggonmu tindak netepi kewajiban kraton Ngastina. Inggih. Menika estanipun nembe mawon ing rayi Angudaraos kaliyan Dimas Durta. Kok lampah kula menika kados wonten ingkang nyrimpeti. Mongko kraton Ngastina kula tingali kados katempuh
pepedhit ing mangampak-ampak. Menika manut pangraos kula kok kados dene kraton Ngastina menika wonten kedadosan. Mbok bilih Koko Prabu nembe kemawon saking tindak Stinggil Binaturata Praja Ngastina. Ya bener, bener. Wonten menapa Koko Prabu? Kok tindakipun Koko Prabu radi kesesa? Wah, keparat. Pancen negara Ngastina kuwi kedunungan setan demit. Keliripun kados pundi? Tak jarwane Yai. Yai Duryudana ingkang nampa Nawalasa di Majanaka. Mongko surasaning layang. Di Majanaka iku mung njaluk seratan ngatonake yen para Pandhawa kuwi duwe pangwasa negara Ngastina separo. Pamrih Yai Janaka iku mau ora nedya nusa kelenggane Yai Jakapitana, nanging pengangkah mung daya-daya. Aja nganti kesuwen nggone nandhang popo adhiku Janaka. Jalaran garwane Janaka kabeh padha maido karo Janaka. Yen jare Pandhawa kuwi duwe pangwasa negara Ngastina ora ketang separo ning ora ana buktine. Kekarepane adhiku Janaka kang mengono mau yektine mung kanggo tandha bukti amrih garwane Janaka kowe mau tumuli padha timbul meneh. Ngumpul meneh ana Madukara. Nggih. Pun Kakang Jarwa kakek ngersani Yai Jakapitana perandene gunumipun Kakang paribasan kaya dene Bethet 1000 ngoceh bareng ning blas ora ana gunane. Malah Yai Duryudana sing digugu penemune Paman Durna. Nggih. Bareng Janaka sowan ing surasane nakyen-nakyen Nawala ingkang tak kandhake mau ngarep. Malah Yai Jakapitana mangarep wis prastya yen Paman Durna iso mateni Janaka gedhe iso numpes Pandhawa, Paman Durna arep diparingi bebungah negara Ngastina seprapat. Lah ning kono kuwi mestine Paman Durna kuwi sing dipikir bab bebungah kuwi mau tanpa dipikir. Bareng Janaka sowan nagih-nagih layang Paman Durna golek lenane Janaka dilepasi cundha manik nganti tekaning mati. Lho. Dimas Janaka sedo mati ana Stinggil Binaturata. Yen matine mono upama to adu dada gantaran bau tegese maju peperangan. Aku ya lila. Nek perlu aku maju peperangan ngadepake mungsuh waton adu dada gantaran bau. Aku lila dipateni mungsuh, kosok balane aku ya tegel mateni sedulur. Ning kudune perwira bareng Stinggil kok dienggo mateni sepadha-padha. Coba pikirin. Ngetokke pendhita durung pendhita sing murang tata tanpa nggunakake trapsila babar pisan. Aku ora trima matine adhiku Janaka iki dipateni Stinggil Binaturata. Saiki aku kepengin ndelok isen-isene atimu. Nek Janaka mati mongko matine ana Stinggil Binaturata kuwi rasamu kepiye? Kowe trima apa ora? Nek Janaka mati dipateni Stinggil Binaturata kowe trima aja ngaku yen aku kuwi sedulurmu tuwa. Anggep nek aku ki mungsuhmu. Ning yen kowe ora nrimake patine Janaka mergo oleh mateni kuwi mau ora kanthi cara peperangan. Wateges kowe ngatonake yen kowe iki satriya sing ngerti tumindak sing bener. Yai Karna. Karna linganira Siti Purnameng. Wadalah keparat. Senajan rai semanten ugi sakmenika Durna ten pundi? Badhe kula paringi pengajaran ing murwat kaliyan tumindakipun. Kowe tetep arep mbelani Janaka. Kula badhe mbelani tumindak ing leres. Awit tumindakipun durung kanten nika tandha bilih Pendhita Durna. Pendhita murang tata nggenthong umos. Anggenipun Swita Yai Jakapitana arep golek blunduke wetenge dhewe. Yen ngono golek ana. Upama Yai Karna arep paring pengajaran karo Pendhita sing murang tata malah pun ngangkang kebeneran. Dina iki pun Kakang Sedya lumayon kukuban Praja Ngamarta. Aku tak ngabari adariku Pandhawa. Kula badhe madosi Durna bari kula ajar wonten pundi wawan.
Ngerti ya? Kok wangunipun mengku deduka nggih. Leres mawon. Nyun pangapunten, pestanipun kula menika badhe sowan wonten Kraton Ngawangga. Badhe menapa? Nggih, jatosipun Anggir Prabu Baladewa ngembani Keng Raya Anggir Jaka Pitana menika ketingalipun mboten tanggel jawab. Malah melajar nilaraken pepanggihan. Mila saking menika mboten perlu kula aling-alingi Anggir Prabu Basukarna dipun pintasraya Keng Rayi Ngastina kinen wujung tindakipun Anggir Baladewa. Tiyang mboten tanggel jawab kados Anggir Baladewa wajibipun kedah dipun rangket dipun bondo tanganipun. Ingkang dipun bondo sinten? Anggih Anggir Baladewa. Sing akan sinten? Keng Rayi Anggir Jaka Pitana. Sebabipun menapa kok Prabu Baladewa dipun bondo? Nggih menika wau karana nilaraken pepanggihan. Napa dianggep kula ora ngerti? Dimas Janaka mati. Sing mateni sinten? Sing mejahi Dimas Janaka paman Pendhita Durna. Menapa sebabipun sing mejahi Janaka paman Durna kok sing dibondo kok Prabu Baladewa laripun kados pundi? Nggih menika wau. Nggih. Jalaran nilaraken pepanggihan. Sing luput niku paman Durna senes Koko Prabu. Lah wong paman Durna mantene Janaka kok sing dibondo kok Koko Prabu Baladewa sampean kepengin watake kaya watake Pendhita Durna nggih. Saniki Durna teng pundi ajeng kula wejing-wejing wandane. Nggih pun prisa. Ngerti mawon. Napa dianggep kula ora ngerti? Sampeyan ajeng melu-melu kaya Pendhita Durna. Njaluk tak katutke dosane sisan. Mboten, mboten. Murang tata. Durna teng pundi? Mboten lega kula ora ngejur-jur bangene Durna. Parah. Durna teng pundi? Ambuh. Kula ora trima ora ngajar Pendhita Durna. Sampeyan wong tuwa arep melu-melu njaluk kon nyuwek-nyuwek lambemu. Iya. Aku kira apa-apa, aku ki ming penyelentem gak jirta ancam-ancam. Parat. Candak Durna ajeng lucur-cur bangene. Sira karo-karuan. Wela. Wangune Anggir Dipati Karna malah wis ngerti lelakon ana Kraton Ngastina. Iya. Ora urung sangsara iki Kakang Durna. Mongko nek wis nesu sing arep wani karo Kami Ngawangga sapa? Ora ana sing wani. Iki Kakang Durna goleki nek perlu dielikke kon mumpet wae kon singidan. Ayo digoleki, monggo.
Rama. Iki calone Durna Moncer dina iki. Coba saiki Janaka wis tak pateni. Mung kari mateni Pandhawa liya-liyane sak anak-anake kabeh arep tak tumpeske lho. Terus mengko pun Rama oleh bebungah negara seprapat nggih. Inggih Rama. Sing tak goleke kamukten iki mung anak lanang ya kowe kuwi, to Le. Matur nuwun Rama. Wis aja nganti kesuwen. Kuwandane Janaka ingus tanpa daya tekane pati iki cemplunga segara plung men pangan iwak ajur tanpa tilas. Yen menika mboten badhe kedangun tumli badhe cemplungaken wonten sampe kana segara segara. Kocapa Prabu Basukar Durna ndal tak jur-jur pangen. Paman mboten nginten babar pisan Koko Prabu Ngawangga mentala mara tangan Rama Penembahan Durna Paman swatama kula kuwandane Janaka kuwi selehna kono mengko ben dipanggul Kartamarma bapakmu tulungana nek kowe ora nulungi bapakmu mati bapakmu kae mengko iya keparat Prabu Basukar bareng mati karo swatama. Cocobang mawi ngowengis netra tinulu katon kabaranang kuwi jalukanmu Durna ora lega rasane pamikirku lamun aku durung bisa mecah sirahmu kowe pendhita ngurang tata upama mripatmu ora weruh kudune kupingmu krungu Janaka kuwi sapa yen kupingmu durung tau krungu ning mripatmu kudune weruh yen Janaka kuwi adikku kok dadi kowe wani mateni adikku Janaka wis tinggil binaturata tangih enteni gedhukmu weh Prabu Basukar mati kene aku
Semaput. Semaput kok semaut. Ora ngira babar pisan mantu mindake bocah ngawangga. Elek cah getas. Kok teko-teko mara tangan. Aku ki menjane upama adu arep nek mungsuh karo Soekarno. Ora bakal wedi. Awet Prabu Basukarno iki janjane ora ndedaya upama ora nglimpe. Nggih. Sujono kowe klebu trampil Swatama. Adepno. Mung nek sekirane ora merantas gawe, aku dhewe sing tumandang Basukarno patenane. Lenggas ketok. Sumbar lindu bumi gonjeng kumeluduk kuntor ketuk lumimbak penyuku mambang wa ta'ala ora pangling Durta sing bantu Prabu Basukarno ora tedhe ngaling-aling. Kowe anake Pendhita Durna. Wah. Swatama kowe. Keparat tiru watake bapakmu. Eling-eling kowe iki anak jaran. Ora mokal tumindak kowe kewan. Kok ngerti nek aku anak jaran? Lah kuwi sikilmu kuwi. Yo ben. Malah ora kangelan tuku sandal. Ayo. Ku arep mbilani Prabu Basukarno jele urip mungsuhmu putra saka lima. Wah, tak glundhungke sirahmu parat. Push!
Kula kawon Rama. Pirang ewu? Wong salwangsul kepun ajar kalian Durta. Oh. Durta kuwi adine Dipati Karna sing ditresnani kuwi. Wi ning nyata ampuh. Kula rumaos kuwalahan Rama. Aja ngisin-isini anak Durna kok nganti kalah. Oh, anak pendhita kok musuh Durta kok kalah. Nggih. Tak menehi kekuatan, tak goleke penthung. Nggih. Terus manggaken. Terus mengko tak wenehane mantram sakti nggon gebuki sing jenenge Durta, modar kang kapok. Nggih. Ki tak goleke kayu glondong. Tak mantrame dhisik. Terus manggaken. Hilwa. Menika mantra menapa? Iki mantram iki ampuh, kabukti wis tau tak neke samejan ya dadi ampuh. Kowe ta percaya? Kuwi mau jenenge Aji Kol Husomat. Nggih. Tak tambahi Kana maju kana. Yen ngaten badhe kula ajar mawi penthung semanten agengipun temtu pecah. Mesti mutar. Percaya maju lah. Oh. Mboten kreatur Rama. Oh, lah bocah. Wah. Penggek pasang kala. Oh. Wah. Ya penggek aku. Duh.
dolane hil wae ki elek. Malah ngenang aku dhewe keparat. Lah ora urus. Jan penggik tenan iki. Ora urus. Iki ngopo? Pripun Kakang Durna? Kok wonten kedadian malah saniki salin mungsuh. Pun ngajenge sinten mawon sing ajeng belani Pandhawa? Kula pateni sisan. Oh, mboten samedi-wedi, sampeyan niku patih jereh. Nggih, nyatane sampeyan ya teng penyonyo. Ora apa-apa. Sing jenenge wong berjuang kuwi ya kudu nganggo lara dhisik. Ning mengko menang iki keri, ning wektune saiki lagi sti. Padha wae. Kula ajare